ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sugeng, niku nak wonten tiyang kepengen belajar sholat, niku Nabi namung dawuh, "Ya wis, kon nginep ning nggonku 3 dina." Terus nginep 3 hari itu seperti itu. Oh, ngoten. Wis, kon nginep ning nggonku 3 dina. Setelah nginep dijak jamaah terus sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sausé jamaah 3 dinten, Nabi namung ngendikan ngeten, "Ya wis, salat ya ngono iku, shollu kama raaitumuni usolli. Kamu salat sebagaimana kamu melihat saya salat." Kemudian itu tentu melahirkan satu problem. Problemnya adalah tidak semua yang dilakukan Nabi itu berstatus wajib, berstatus sunat, atau berstatus mubah. Sebab itu butuh penjelasan para sahabat, yang sahabat ini niteni mana hal-hal sing gak tau ditinggal Nabi berarti disebut nopo, wajib atau rukun. Ada hal-hal yang kadang Nabi nglampahi, kadang boten, disebut sunat, termasuk kunut. Dulu kunut itu ya Nabi pernah melakukan, terus NU nganggep wajib. Maksudnya nganggep wajib itu nak ora kunut kok diceng. Sing ora kunut ya koyo nganggep kunut itu kriminal. Nah, sesuai itu sono politik identitas. Niku pun boten ulama, niku pun boten, niku emosi, niku jenenge emosi. Dulu tuh zaman Imam Syafi'i itu kalau sholat di masjid Abu Hanifah nggih boten kunut. Ketika ditanya, "Kenapa Anda menyunatkan kunut, tidak kunut?" "Ikraman li hadzal madhab." Saya menghormati madhab. Nah, kira-kira cara Abu Hanifah kok jek sugeng sholat di masjid Imam Syafi'i nggih kunut. Nah, itu dulu nggak ada problem karena Nabi qonata ahyanan wa taraka ahyanan. Kadang Nabi nglampahi, kadang Nabi napa? Boten. Sehingga itu tidak ada masalah. Ini penting ya, terus aturan yang pernah dilakukan Nabi itu potensinya wajib atau syarat sah atau potensinya Nabi melakukan itu hanya afdoliyah. Sebab itu Sayyid Muhammad Al-Alawi ngendikan, orang Indonesia nih, kalau romyu kan qobla zawal ya, kalau romyul jimar itu kan qobla zawal. Padahal di hadis-hadis sahih Nabi kalau romyu ba'das zawal. Tapi kita tahu orang sekaliber Sayyid Muhammad mengesahkan Romyul Jamroh tanggal 11 itu qoblas zawal karena memaknai yang dilakukan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu li bayanil afdol, untuk menerangkan status utama, tapi tidak syarat sah. Karena kalau itu syarat sah, seluruh dunia di titik yang sama, di jam yang sama, akhirnya pernah terjadi tragedi napa, Mina. Oh, ngoten nggih. Kakean di demo niki. Kula pun krasa nih nak banyak demo nih. Enaknya jadi pendengar ngoten, karek komplain mawon. Panitiane sing noto mik mulai sore, tapi mau dikomplain. Mulane wong ora barokah nih perkara niku. Ora melok noto, melok napa? Komplain. Wis, niku khas Indonesia niku. Sangat Indonesia. Wong ora ngalim nggih ngoten, nek ana wong alim bener iku biasa, aduhane wong alim bener. Tapi nek salah dikomplain. Tapi nek kula salah, insyaallah ora ngarah fatal, iki baru kayak Habib Ali. Nggo pantes-pantesan nak menungso ngoten mawon, insyaallah mboten ngarah fatal. Nek ora sarah blas mbok nyaingi Kanjeng Nabi mboten mungkin. Tapi aja salah sing fatal, iku mari innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula terangaken ya. Ini sekaligus ngaji usul fikih. Kalau semua yang dilakukan Nabi itu menjadi syarat sah, maka nggak akan pernah sah romyu qoblas zawal. Tapi sekaliber Sayyid Muhammad, ulama seluruh dunia itu ya biasa romyu qoblas zawal. Dan mentakwil apa yang dilakukan Nabi itu libayanil afdoliyah, untuk menjelaskan keutamaan. Contoh lagi misalnya, semua ahli tarikh sepakat ketika Nabi tawaf itu tofa rokiban, terus pas tawaf niku naik unta. Kalau yang seperti ini tuh libayanil jawaz, untuk menjelaskan kalau tawaf naik itu sah. Lah, nek sampean terus darani syarat saya tawaf kudu naik. Ka'bah kredit. Terus nganggo balapan Vespa, paham ya? Nanti koyok Teletubbies niku cek tuwa. Mergo oleh numpak, terus sing cek nom-nom numpak apa iku, skuter. Ini bukti bahwa tidak semua yang dilakukan Nabi itu bukti sebagai syarat sah. Kadang Nabi nglampahi sesuatu itu ya kadang wajib, kadang sunat, kadang Mubah atau jawaz, itu ranahnya ulama yang membeda-bedakan itu. Begitu juga misalnya Nabi tawaf, kadang ngendikan labbaik Allahumma labbaik labbaik. Yang nggak pernah ditinggalkan adalah tawaf 7 kali putaran. Itu yang nggak pernah ditinggalkan. Tapi kalau ngendikan labbaik, kadang ngendikan, kadang enggak, kadang doa, kadang enggak. Berarti berstatus sunnah. Nah, itu ulama yang tahu. Ya, itu ulama yang tahu. Nah, di antara ulama itu tentu Imam Nawawi yang hampir semua Alawiyin, semua ulama pakai kitab Minhajut Thalibin. Terus niki penting kula aturaken, kersane aja sithik-sithik muni sunnah Rasul. Lha sunnah Rasul sing piye? Sunnah itu maknanya perilaku, perilaku atau tindak lampah. Lah, tindak lampah Nabi ku kadang wajib, kadang sunat, kadang yang repot kadang khosois. Misalnya Nabi nikah songo, ora oleh sampai niru, niru Nabi. Wah, ya repot. Bojo sitok itu melayu malah aneh-aneh. Terus sunah Nabi ku nak sholat tahajud itu nganti sikile abo, ya sakit Habib Ali ya enak wae gitu. Wong putune kira-kira ora kuat, meneh kula tambah ora kuat. Ya pokoke ben Nabi sing bangsa abot-abot ku ben Nabi. Mergo termasuk khususnya Nabi niku diwajibno Pangeran tahajud. Jadi tahajud sing sunat kanggo umat, kanggo Nabi niku wajib. Jadi khususnya ora fasilitas tok, nyerwangsamu khususnya fasilitas tok. Kadang khususnya niku sing ora wajib kanggo umate, kanggo Kanjeng Nabi wajib. Termasuk Nabi ini wajib napa? Tahajud. Jadi Nabi ini nak mboten tahajud ngrasa dosa. Nak santrine tenang mawon, mboten ngarah wajib, tak jamin mboten ngarah wajib. Paham ya? Terus, nah, setelah shollu kama ra'aitumuni usholli ada penjelasan. Misalnya Nabi berdiri, itu hukumnya kayak apa? Ini wajib. Nabi baca Fatihah wajib. Kalau baca suratnya, kadang baca, kadang enggak, berarti tidak wajib. Begitu seterusnya, itu cara analisis ulama. Mohon kula terusaken ya. At-tasi'u te kang kaping 9 wal asyiru lan kaping 10 wal hadi asyara lan kaping 11 iku at-tasyahhudu, iku maca tasyahud. Ini ku kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa qu'uduhu lan lungguh tasyahud. Ya, dados tasyahud, lungguh tasyahud, wa sholatu lan maca sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados dalam tasyahud akhir itu ada tiga rukun sekaligus. Duduknya sendiri rukun, membaca tasyahud juga napa? Rukun, baca sholawat ala nabi juga rukun. Berarti dalam apa? Duduk itu ada sekaligus tiga rukun. Itu duduknya sendiri, itu juga berstatus rukun, membaca tasyahudnya juga berstatus rukun, baca sholawatnya juga berstatus rukun. Makanya ada ulama itu, kadang ulama itu gelem ra gelem ku ya keliru, tapi keliru sing ra iso bener. Makanya gelem ra gelem keliru. Tapi keliru sing mesti bener. Ya tau ya bener sing mesti keliru. Sama tak bedheki nak iso jawab. Pertama rukun sholat apa ya jawab. Ya jawab ya, mesti keliru lah apa-apa. Pertama rukun sholat apa? Niat. Berarti kayak niat sik lagi ngadeg apa ngadeg sik lagi niat? Ayo jawab. Ayo, dhisik di niat sampai ngadeg. Ngadeg. Berarti ngadeg tok tanpa niat wis salat. Lho, nak ngadeg sik berarti ngadeg tok sedurunge niat wis salat. Menjadi salat setelah niat apa setelah ngadeg? Setelah niat. Lah, niat mek ngadeg dhisik iki. Lah, niat mek ngadeg dhisik iki. Loh, kandhane. Itu kabeh sarah darani pokoke gelem ra gelem kudu salah. Muni niat sik ya salah, muni ngadeg sik salah. Atau ora tau mikir kok sampean malah bener. Dadi gak penting. Pidato ora usah detail ya, untuk sangu ora usah mikir lah pokoke. Niku pikirane mubalig, nek ulama mboten mikir ngoten. Jadi ulama itu ya kadang gak dipilihan, akhirnya darani arkanus sholat itu apa? Pertama apa coba kalau pakai tertib? Misalnya basuh wajah yuk. Basuh wajah sama niat dulu mana? Enggak jawab saja. Loh, bareng enggak fair jenenge wong tertib. Basuh wajah sama niat dulu mana? Dulu niat. Kalau niat dengan tidak basuh sah atau ora? Gak sah. Nah, basuh tok ora niat? Rasa. Berarti basuh wajah mbek niat. Jare wudu kudu tertib. Lah, kok ana rukun bareng? Lah, ulama ngono. Dadi kadang gak ada pilihan, kadang salah iku ya ora pilihan. Kayak kowe dadi kiai ngaji cucuk hadirin wong wedok ayu, wis gelem ra gelem salah. Ora delok dianggap sombong, delok ya dosa tenan. Nek sing imane kuat gak apa-apa, nek kowe masalah, yakin masalah. Lha iku ora pilihan. Jadi hidup tuh banyak yang gak punya pilihan. Kula mulang teng mriki ngrasa dosa. Mosok mulang ning ngarepe para habaib ngrasa dosa. Tapi ra mulang yang ngrasa dosa, dikongkon ora nurut. Yes, mbok bener mbok ora, wa alam, wis ben Pangeran piyambak sing ngitung. Jelas kula tetap ngerasa ربنا ظلمنا napa أنفسنا. Kita tidak punya pilihan. Kula berkali-kali ngisi pengajian di depan para ulama. Ora nurut iku ya dosa, diutus ulama, nurut iku ya kaya rapati sopan ngarepe kiai mulang. Nak sampean sing mulang karuan dosa, wong ora iso kok mulang malah. Hukumnya jelas, dadi napa hukumnya jelas. Cetha. Dadi malah karuan, malah penak, sampean penak, hukumnya jelas. Bon, kalau terus. Jadi ada satu statement hukum yang memang nggak ada pilihan, kayak tadi ya, ngadeg, niat, takbir atau apa, basuh wajah, niat. Sekarang takbir, takbir sama niat dulu mana? Ayo. Dulu niat apa dulu takbir? Niat. Lah, nak niat tak tanpa takbir, niatnya terhitung enggak? Enggak, wong namanya niat قصد الشيء مقترنا بفعله. Kacek sithik. Umat kok dia ini gak jelas ya. Jadi dawuhe para ulama teng syarah-syarah itu, ilmu itu kadang nggak bisa dijelaskan karena tadi yang namanya niat itu harus krentek berbarengan melakukan. Pertanyaannya, lalu dengan niat dengan yang dilakukan itu dulu mana? Pokoknya berarti apa ya? Takbir, ngadeg, niat, niat, takbir. Lah, nek kowe kepen tertib yang ini, niat tek, أصلي فرض الظهر jek lungguh. Bar iku takbir. Takbir setengah urung ngadeg. Lagi nomor 3 ngadeg. Takoki gurumu, "Lho, kok lagi ngadeg?" "Kan nomor 3, Pak." Jadi memang nggak ada pilihan. Jadi dalam hidup itu kadang nggak ada pilihan. Makanya kowe ora usah sok suci, hidup itu nggak ada pilihan. Misalnya kalau saya ditanya, bina wong fasik itu penting nggak? Penting. Tapi kancanan wong fasik itu haram, mari katut. Kowe kancanan wong fasik itu haram, mari katut fasik. Ti ngembarno wong fasik umat Rasulullah ya haram, umat Nabi kok mbok barno. Kancanan yo haram, ngembarno haram. Lah, terus piye, Gus? Ya ora piye-piye. Ayo saiki misalnya, kowe ngembarno wong ayu tiba ning dalan, haram to ora? Haram. Terus mbok gendong, haram to? Hidup itu tidak banyak pilihan. Jadi dilema, dari si guru-guru dilema. Makanya apa ya, seperti itu استفت قلبك, takokno atimu. Motive nulung iku nulung apa sahabat? Ya sudah, seperti nggak ada pilihan. Motivem kancanan wong fasik iku mergo enak kancanan wong fasik. Delok dangdut pantes, apa ya pantes. Apa motifmu di didik? Ayo rata-rata ke kancanan wong fasik motifmu didik apa enak kancanan wong fasik? Enak. Haram berarti. Ya, seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa? Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya, banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Nah, ini juga sama. Duduk tasahud akhir. Ayo, duduknya dulu, duduk tasahud, baca sholawat. Itu satu paket. Makanya التاسع والعاشر والحادي عشر التشهد وقعوده والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فالتشهد mongko tasyahud وقعوده lan lungguh tasyahud. إن عقبهما lamun ana sing maca عقب, tapi sami nggih. Lamun mungkasi utawa nyusuli هما ing tasyahud lan qu'ud apa سلام salam iku ركنان berarti rukun karone. Jadi tasyahud yang diakhiri salam itu berstatus rukun. Berarti tasyahud awal berstatus sunat karena tidak diakhiri salam. Jadi nak wonten tiyang traweh kok patang rokaat langsung salam, itu nggak bisa dikatakan batal karena statusnya tasyahud awal nopo sunat. Ya. Tapi kalau traweh itu sudah, monggo monggo. Kalau traweh itu sudah menjadi alamiah, jadi biasanya ulama berdebatnya begini, ini dengerin ya. Kata taraweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul lail? Ayo jawab. Traweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul Ramadan? Kalau kamu katakan qiyamul Ramadan, maka ada orang traweh langsung 4 rakaat tanpa tasyahud awal, harus kamu katakan sah karena tasyahud awal berstatus sunat. Tadi kan dikatakan tasyahud yang wajib itu yang diakhiri salam, berarti tasyahud awal sunat. Di mana-mana kalau sunat boleh ditinggalkan. Yeah. Tapi ada ulama yang agak ekstrim mengatakan begini cara berpikir, tarawih itu alamiah. Alamiah artinya yang dikatakan tarawih, yang dikatakan tarawih adalah sholat 2 rakaat dengan 1 salam. Paham ya? Artinya kalau 4 rakaat dengan 1 salam itu namanya tidak tarawih. Paham ya? Makanya seperti itu tuh ya gak usah diperdebatkan. Seperti gini, sampean kalau sholat witir aku yakin akeh sing batal, cuma Pangeran maklumi. Oh, aku yakin akeh sing batal tapi Pangeran maklumi. Jadi disahno. Kenapa sah? Dimaklumi Allah Subhanahu wa taala tadi. Kamu kalau witir kan 2 rakaat dulu. 2 rakaat setelah itu. Sekarang pertanyaan saya, ketika 2 rakaat kowe niat piye? Wong niate witir kok genep. Ya kan? Apa? Lah pertanyaannya begini, ketika rakaat ini minal witri, kemudian orang ini ternyata nggak nerusno sing sak rakaat, itu sah sebagai witir apa sholat biasa? Loh, ada nih kok. Murid temu beling-beling ya. Modelnya itu moh rasa ya. Tapi ya apa kagak zaman akhir ya siapa? Ndak, ketika 2 rakaat itu jenenge sholat witir apa ndak, gitu saja pertanyaan. Orang oleh ngeper, jawabnya ngono tok. Ketika 2 rakaat itu witir apa enggak? Tidak. Lah iya, lah iya ikut paket witir. Berarti niatnya sampean gini, ya Allah saya sholat 2 rakaat, ini paket witir lho Gusti. Makanya shollu sunnatan rakaat ini minal witri. Jadi seperti itu kan bingung kita. Nah sekarang begini, ndak ini latihan fikih karena saya pengajar fikih. Kalau ada orang sholat, ya saya ulang lagi ya, ada orang misalnya begini, ada orang sholat, terus sarungnya itu pas sampai dengkul, sampai lutut. Kalau dia rukuk pasti jengking, pupune ketok. Iku batalnya ngenteni wis rukuk apa mulai pertama batal? Enggak jawab saja. Apa? Ketika rukuk apa mulai berdiri sudah batal? Ketika rukuk. Awas eling-eling ya. Ndak, ini undian berhadiah. Itu di Asbawan Nadzair itu ada pertanyaan gini. Lalu yang dikatakan sholat itu apa? Yang dikatakan sholat adalah satu aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muftatamatun. Nah, lalu ketika dia rukuk itu batal. Batal yang batal apanya itu, Pak? Wong dia belum berbentuk sholat. Berbentuk sholat itu kan kalau sudah absolut sampai salam. Yang batal itu apanya? Wong sholatnya erong kasil. Bingung tuh sampean mesti. Jadi makanya pertanyaannya itu apa ya? Fikih itu kadang ya sudah seperti itu, memang angel. Makanya kalau kamu melihat perempuan itu di takrib itu melihat perempuan yang ajnabiyah itu haram kecuali untuk sekian hal, termasuk mulang, muamalah. Terus ngopi dianggap muamalah, ya repot. Sekarang pertanyaannya, kamu ngopi demi melihat apa melihat untuk ngopi? Nggak jawab. Lah nek niate ngopi, mestine kan brewok lah ya di ngopeni kan gitu. Cek bakule brewok, cek bakule komisen. Kopi enak. Nah, yang kira-kira agak haram itu mesti begini. Saya sama Habib Ali jalan ke Jakarta, terus ngantuk, ngopi. Kebetulan bakule ayu, insya Allah halal karena orang niat. Nak sampean kan gak apal. Wah, sing pojok kono wae. Wah, itu mesti haram itu, tak jamin itu. Goblok, ngopi kok ning kene, ning kono wae. Kalau saya sama Habib Ali enggak. Jadi ya mlaku-mlaku ngantuk, ngopi. Kebetulan bakule ayu. Ya terus wong kene wong soleh ya cepet ya, ini bahaya ini. Nak pas umat soleh ya gitu. Kalau enggak pas, wah, cocok ya. Lah, mulai gampang cocok itu masalah kan. Makanya pertanyaannya itu, yang halal itu nazar li taklim apa taklim li nazar? Apa? Nazar, mbok kowe sing muni. Jadi itu masalah-masalah fikih memang, makanya kalau berteman orang fasik itu hati-hati ya. Kalau itu kamu lihat umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang perlu kamu selamatkan, yang perlu kamu bina, jenenge tarbiyatul fasik, membina orang fasik. Tapi kalau kamu memang bermental fasik, ini namanya mualah, berkawan sama orang fasik. Itu hukumnya langsung rubah. Kalau mualah ya haram, kalau tarbiyah sunat atau bahkan wajib. Lah, takok bedane piye, Gus? Ya takok awakmu. Ya sudah seperti itu, nggak ada jawabannya sudah. Wis engko nang akhirat fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wis engko apa piyambak sing apa menghisab. Bon, kula terusno ya. Wa illa fasunnatani, ay wa illam ya'qibhuma salamun fasunnatani. Terus ini aturan pokok fikih sebenarnya, wa kaifa ada jaza. Sebetulnya aturan duduk itu enggak ada. Kamu duduk gaya apa saja itu sah. Wa kaifa qa'ada lan hale kaya apa lungguh sapa wong, jaza mengko wenang apa ikilah qu'ud. Dados tenggene lungguh teng napa? Tasyahud akhir misalnya kowe sila ya sah, gaya lungguh apa sah. Meskipun ya rada kurang ajar, mau salat arang-arang wae kok. Tapi secara hukum sah. Jadi misalnya wonten wong desa terus kadang tasyahud akhir sikile rada mlekang, kadang wis pokoke wa kaifa ada jaza. Jadi pentingnya ngaji ngeten iki paling gak nglahirno husnudzon bahwa aturan duduk itu gak ada. Misalnya aja mentang-mentang sampean khusuk lungguhe bener, terus nek ana lungguh rontok metintang sithik, wah, iki gak sah, gak tau ngaji. Kowe sing ora tau ngaji maca wa kaifa ada jaza. Aneh-aneh. Kowe sing ora tau ngaji wa kaifa ada jaza. Enak ora tau ngaji malah nuduh. Iso wae sing lungguhe ora bener ku wali, malah lara kowe. Meskipun akeh-akeh ya ora. Ono wali kok lungguhe ngono. Tapi nek misalnya wali tenan, kualat sampean. Wa kaifa ada jaza. Terus hukum itu penting. Sehingga kalau sampean haji tenggene Mekah niku salat itu umum macam-macam. Kula sing nganti saiki iskal tapi wis ora iso protes niku lho, Beb. Wong kuat ngadeg gawa kursi, nak salat kok lungguh. Nak teng Indonesia wong salat lungguh rak ngentosi bener-bener lemah. Ning Arab gak kuat gawa kursi, salate lungguh. Engko nak ngarep iku sofe kosong, kursine digawa. Ya lungguh meneh. Batinku lho, nggo kursi ngalor idul kuat kok salate. Nak teng Jawa iku anggere ngape mati jek salat ngadeg. Kursine enteng. Kursine enteng. Jadi ya kalau mboten ngerti nih. Ada lagi yang orang Arab, mungkin Arab Bedui. Itu kalau ada yang nelpon, itu teleponnya dijupuk. Jap, soli. Kalau aku dong ditakoki, "Gus, iku madzhab apa?" Aduh, ayo ketoke madzhab goblok. Apa disalahno iku wong Arab? Wong Arab. Ora disalahno iku. Akhirnya debat. Soli iku pirang huruf? Ya telu nak cara nahwu nggih. Sot, lame sitok kan tasdid, berarti telu. Telu wis batal loro. Batal. Pas ya. Yo kok pas. Seru repot. Serepot-repot. Sementing sampean ngerti iki, dados salat iku wa kaifa qa'ada jaza. Dados ngerti ngaten iki, niati ben husnudzon mbek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak sampean gak ngerti ilmu iku gampang suudzon. Lungguh kok ngono, ning dinggon salat tasyahud akhir lungguhe yo ngene. Lah, lungguh yang dilakukan Rasulullah itu bayangan ideal, standar ideal tasyahud akhir duduke ya kaya Rasulullah sing ditirokno para ulama sampai guru-guru kita. Tapi ku tetep standar afdholiyah, standar utama. Tapi sakjane wa kaifa ada jaza. Jadi penting. Sanggep ae ben marai husnudzon. Di misalnya orang tasyahud akhir kok ambek silo ngono wis. Anggap. Ojo terus, wah, aliran iki. Ojo ngono sik. Iki bar ngaji Minhajut Thalibin lagi seneng-senenge praktek ngono. Tapi ya ora pati wali mesti. Wali kok kontroversi aneh-aneh. Cuma umpama ana ngono kowe aja langsung darani gak sah. Apa meneh nuduh aliran. Wis biasa wae, tapi aja praktekno nggih. Pokoke umume wong lah ben gak kontroversi. Tapi kalau ngadepi wong liya tetep kita keyakinan wa kaifa qa'ada jaza, dengan duduk gaya apa saja sah. Kados sing teng Arab yang gendut lho, Beb, nak salat kan sikile di slujungno. Mergo jajal tahiyat kados umume tiyang nggih geblek. Kula nate roh wong gendut nata wetenge kan gak iso. Dadi lungguh sikile no bujur. Lah mergo jajal praktekno guling tenan. Nah, niku takbire ya wa kaifa qa'ada jaza. Tapi Pak, ngangan ya ora sopan, wong sowan Pangeran kok ngono iku terus piye? Lah ya Pak, ini baru kayak ngaji gitu, terus wong niku ben gampang husnudzon ambek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi kita tuh gak mungkin bayangno donya ideal itu ora mungkin. Kok jenengan roh tiang tawaf ngono semua macam-macam. Coba misalnya mboten enten pendapat Imam Malik sing darani batale wudu nyuwun sewu lamsu maknane jima. Madzhabe Abdullah bin Abbas. Lah sampean tawaf ya mesti rasah, mesti kedemek wong wedok. Kedemeke wong ayu-ayu, kadang kowe ya gelem tenan. Lah itu satu-satunya solusi ke kita intikal napa? Mazhab. Oh, tetep ra iso ora kedemek. Wis aku ora ganteng lah tetep kedemek. Niat khusyuk oh gitu tetep kedemek. Apa meneh awale wis rapati khusyuk. Lho kula wis wong khusyuke kedemek. Kula nate tawaf pas haji, kula haji tahun 2012 nomor 13. Bar tawaf, Beb, niku tok sa'i ku untuk bojone wong ya. Dadi dekne nyongko aku bojone, dicekeli pundakku. Wong kan wong tawaf wong lanang kan ngomong kan dari belakang kan sama semua. Bareng terakhir didelok, lho, jebule ora. Piye gitu? Lah aku ya ora krasa, wong lagi usul Pangeran aja bayang. Aku aja bayangno kok sampeyan terus krasa mboten. Wah, ngenyek wong niku, ngenyek wong niku. Mboten, kula pas niku intenan eling Pangeran tenan, gak krasa ana sing nyekel. Pas niku lho, Bos, sak teruse ra pokoke pas iku. Mergo iku, Beb, tawaf kula niku 2:30 isuk. Ya sak fasek-faseke wong nak yamono wae eling Pangeran to, Beb. Dadi pas khusuk-khusuk. Nganti ana wong nyekel iku gak krasa. Bareng bar tawaf, lho, jebule wong wedok, bojone wong. Wah, matane wong. Mulane Quran nak ngelingno kita iku napa? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi potensi fasek ku malah pas haji. Fil haji, fi ku ing dalem. Lah kok mboten sebuti teng Arab niku wong nak mboten haji iku wajahe ditutup nganggo cadar. Tapi nak pas ihram malah wajah wajib dibuka. Iku wis mari uji nyali tok. Kula nate di kanca khusuk, khusuk tenan ya, khusuk alim. Niku nate di kesempatan ngambung Hajar Aswad. Pas sampai ngambung, pas entuk detik ngambung, pas ana wong Turki ayu pas ngambung. Niku cerita teng kula, cara tak terusno, Gus. Iku ora kena Hajar Aswad. Kena pipine cah wedok niku. Lho, Pangeran niku kok iso detiknya sama, Bu. Pas sampai ngambung, pas posisi Turki yo, ayu. Lha iku wong alim eling ayune, ora eling Hajar Aswad. Bareng rezeki. Mulane Hajar Aswad tuh ngenes, mulane jare Hajar Aswad, aku iku dhisik putih. Gara-gara dosane Bani Adam dadi ireng. Mane kata yang haji nangis kan termasuk niku, nyesal deh. Jebule wong sing rayu bojone tok, wong ning donya ayu kabeh. Sing bagian niku maksudnya. Dadi nyen repot. Pangeran niku nguji ngoten, faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Benten nak salat, sak fasek-faseke wong pas salat iku mesti warung lanang-lanang. Salate ning masjid ngarepe wong lanang, pinggire wong lanang. Haji mboten. Masjid Haram, masjid paling suci sak donya, tapi itu uji nyali tenan. Kula dhe kanca haji, Beb, tiyang Magelang, khusuke sak pole. Selawase ra tau salat jejer cah wedok. Niku salat jejer cah wedok sing disuci cah wedok. Nangis sebetulnya. Lah kula rapati khusyuk ya ora nangis, biasa wae. Nangis. Lho sampean nek musim haji, Beb, kan kredit, Beb. Dadi kanan kirine wedok, ning ngarepe wedok. Dekne sujud gelem ra gelem kudu ning bokonge cah wedok. Sing ning cerita-cerita kitab lho, nak haji sujud iku ning bokong. Lha iku tebakan bokonge wong wedok. Nangis. Gus, kula niku tiyang Magelang, sak urip-urip kula ora tau jejer wong wedok. Wong khusyuk. Ketoke bakat dadi wali, ketok khusyuk. Nangis bar haji. "Gus, kula napa hajine mboten ditampi kok nate ngalami sujud." Aku piye pengen ngandani wong khusuk, bingung kok ngandani wong khusuk. Ngongkon istighfar ndekne ra salah, wong kepeksa. Ngongkon nikmati wong khusuk kok tak kon nikmati. Lho, cara sing takok sampean. Aku meni, "Oh, gayamu." Jawabnya gampang, cara sing takok sampean jawabnya gampang. Nggih, Beb. Paling gayamu apa ya? Iki sing takok wong khusuk. Ya akeh sing takok sampean, "Oh, gayamu." Sing takok niku tiyang khusuk nangis tenan, nyesel. Memang haji itu unik, makanya Allah mengingatkan fala rafatha wala fusuqa wala jidalu fil hajj, ing dalem pas nglakoni. Mencen uji. Jidal kayak ngoten. Ono wae sing mari muring-muring. Wis niat khusuk, niat sabar, Beb. Ono wae sing marai muring-muring. Memang ujian betul. Lho, kula nek wis kecelok wong gak gampang muring-muring. Wis terkenal lah nek kula nu seneng guyon, ra gampang muring-muring. Nate badhe niku, Beb. Romyu tanggal 11, umumnya haji Indonesia rak qoblas zawal. Melok, Beb, teng rombongan tiyang ni. Bareng tok Mina wonge diding-diding. "Iki ajaran apa romyu kok qoblas zawal? Nabi ku ora tahu. Romyu qoblas zawal. Nabi mesti romyu ba'da zawal." Ngamuk-ngamuk. Sakjane kula nu mboten mutawif, kula mboten kaji gaet, mboten kaji tenan nganggo dhuwit. Nak gaet diamuk wajib meneng ya. Engko iso di PHK nak. Akhirnya kula ngomong ngene. Akhirnya kula dijokno, "Pak Bak, sampeyan sing ngadepi. Ya Nabi ora tau romyu qobla zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya." Mangkel apa? Lah ya Nabi ora tau romyu qobla zawal, tapi ora tau ngamuk-ngamuk koyo kowe ya. Repot. Akhirnya aku, wah, jare kaji ora oleh jidal akhirnya. Iya padha jidal. Ra iso, Kang. Pemene ngajak bojo wis geger tok. Kula dhe kanca ngajak bojo, ya. Sing kancane sitok ngajak bojo wong Jogja, Beb. Nah, bojo sitoke niku, Beb, niku isuk-isuk gekno teh sing lanang. Isuk-isuk gekno teh kopi. Sing di bojo ora gawekno teh. Wong wedok kok apike ngono maksude. Jawabe sing wedok, "Lah piye ijolan?" Dadi wong lanang kok kadang spontan itu kan yo kacau. Cah wedok iku cek apike mbek bojone. "Piye Mas, ijolan?" maksudnya. Wis pancen jare amit amit pas kaji. Ayo sapa sing kaji ora jidal, aku ben roh raine. Sing ngene-ngene iki lho. Wong aja ulama, aja habib, iku wis gak mlebu kias, sing umum-umum ini. Wes angel-angel. Ono catering terlambat, wah ada saja yang bikin apa? Emosi. Wong kula kaji tak rileks-rileks. Tapi ya sono. Ngono pidato ning Mina ono macam-macam wis. Ribet. Nah, itu fil hajj. Allah memang dari awal memperingatkan potensi maksiat itu justru fil hajj ketika musim haji. Pemene wae perkara dam wis macam-macam. Mun kula terusno, sing penting kaidah teng salat wa kaifa qa'ada jaz. Kados wingi Imam Rafi'i dawaken salat sujud itu cukup watul jabha. Niku nggih guling-gilingan ben gak gampang suudzon mbek tiyang lintu. Nah, kita piyambak ndak akan mempraktekkan itu. Kita tetap sujud melibatkan 7 anggota. Cuma nak ana sing ngono gak gampang suudzon. Wong bar ngaji minhajud talibin. Dadi ana gunane lah. Wa kaifa qa'ada jaza. Jadi duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Ya, duduk dengan gaya apa saja berstatus sah. Tapi saya ulang lagi, tentu kita tidak meraktekkan itu. Kita duduk tasahud awal nggih derekno para guru, tasahud sani nggih derekno para guru. Cuma status hukum wa kaifa qa'ada jaza, dengan duduk gaya apa saja sah. Karena kita tidak pernah tahu. Ana wong duduke mingkrang jebule mbok salahno, mbok takokno jebule udunen, kan ya ora roh. Salat kok modele ngono iku model apa? Jebule wonge napa? Udunen, utawa wonge bar digi pancen sikile ra iso ditekuk.